sang saya dalu araras abyor sara lintang kangku medhap puji muga langgeng puji kontrol wektu ki mesake ki Bapak Gareng karo Mbak Mimin Mbak April nganti meh 2:30 ora apa-apa wis to pokoke niat nyambut gawe ki wis ambil segala resiko diambil ha iya ki wis pokoke niat ingsun ngono lho Truk Ren ajan Petruk ngono piye kabare Petruk wis aku tak matur Bapak dhewe ora usah melu-melu butuhe saiki aku pengen ngaso, pengen ngrungokke dagelan. Pengen ngomong-ngomong karo dagelan. Ha iki sing tak aturi ngadeg. Ayo langsung telu. Mas Gareng karo Mbak Mimin Mbak Priyo. Kinutang-kutang tansah bisa. Rasa jangan ayomi. Kata susila kaki kabodolokan. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng bangun, Pak. Jan iki kewongan nggih. Tak kira lali. Heeh, Pak. Ketok iki Bagong metu iki wis gara-gara bol isih 4-6. Iki lagi kanu ae dhek iki ngetutke dalam balita. Lah pripun? Pak balita to, Pak? Lagi seneng-senenge mayang. Lagi. Aku iki nganggo gara-gara ora nek yaene rung ditekke. Untung tak adoke bar tancem kayon piye. Selak esuk kok wujudku badar no Mas, malah lanang no Mas. Ha iya. Iki ora ngerti yen saya esuk iku delok kasih bis wis rame lho iki. Tur wedak kula niki nganggo jam-jaman, kena punjul kok 5 jam ngono wis lah glodok kabeh. Iku anggar keterak srengenge ngono rak jenggote ketok. Wis alhamdulillah penonton isih rame. To niki kula dadi geringi lho Pak Gareng. Apa? Wah, miminku kok sepanjang perang gagal nganti ora mugur lambene obah mamah gayemi kaya sapi wae. Justru wong wedok kuwi mangane nek selo-selane garwane wis sare, putrane wis bobok ning kono lah wong wedok lagi iso mangan, lagi iso ngemplok, ora mikir pribadine sing penting keluargane.
paribasan iwak rong irise bune wis mangan wis aku warakes nyicipi padahal secuwile durung ngrasake men garwane karo putrane sing ngrasake. Kandhane aku ki mau yo nganti wis ngenteni nganti ngantuk-antuk niku lho. Nggih. Ngenteni senggol karo Mas sing ngrebab kok tilem dalange elek. Asem iki. Iya. Ora apa-apa. Lho, Pakne kan jenengan tugas panjenengan. Iya. Iso dadi ape ra seko elek sithik, seko kleru sithik. Itu proses. Tugasnya jenengan rak membimbing, Anjir. memberi masukan. Nah, Jare sampean iki nyambut gawe sing totalitas. Iki karepe wis tak totalitas geblablasen. Lek arep notal ki piye wong keliramu wae aku bingung kok wong kok. Cara wayange kok semrawut men to iki bocah iki. Tapi saya salut dengan Mas Kiswan, semangatnya luar biasa. Nggih, patut diapresiasi. yang patut dicontoh semangatnya. Perkara Allah becik kok sing menilai audien nggih. Audien semuanya itu diawali ya dari jelek dulu menjadi bagus. Aku biyen ora instan terus apik ora. Nggih. Dari Almarhum jelek. Pak Senorian mayang nggih naskah komplit. Betul, betul. Wis tenan wong kula melu mbuktekke kok. Aja isin niru, aja isin maca yen pancen durung bisa. Betul. Pamane kula nyontoh dagelane jenengan mboten ya ora apa-apa ya. Ora masalah, ora Ora. masalah. Oh, kan dagelane Pak Gareng Semarang digo mimin Halal. Halal. Hukumnya halal. Hukumnya halal. Nek yo perlu diingat. Kowe niru-niru dagelane wong kuwi halal entuk. Ning diingat tak upamake rokok tak udut enak urung karuan mbok udut enak. Dadi ora kudu letterlek ngoten ya, Pak. Aja lenterlek lebih dikreatif. Dikreasi ngono. Kudu duwe kreativitas. Nah, iki Semangat kok ugi nggih. iki lho contone Mas Kiswan iki kelirane Mas Seno almarhum. Dheweke ora letterlek niru plek iki ora. Mergone ya ora iso. Mboten soalnya Tak kan ewangi, tak iya, ewangi. soalnya saya bukan titis almarhum Kiseno. Tak ewangi, Mas. Saat ini kata lho sing dong aku titis-titis. Weh. Aku lagi jajan bakmi. Apa? Niku mang tekon pengendange. Apa, Mas? Jajan bakmi apa bapak? Ngapa, Mas, ngen kula niku wonten titising Mas Seno. Ha sinten kelas 2 SD ngerti-ngerti iso mayang. Ha niku kaya ora aneh. Niku estu niku lah kok niku Loh, kok titise Mas Seno iki terus duka mboten ngerti ini ya tetep bayar. oh ngono ta? Nggih ning ya tetep ngakoni ku seksine kula sak kanca. Ha sing ngakoni titisku yo akeh yo. Walah. Wah, oke nek sampean oke. Saiki iki ning ndi lak gareng pating telecek. Nah, betul. Persatuannya enten mboten to, Pak? Ana Napa? PGRI. Paguyuban Gareng Republik Indonesia. Anggotane gek pinten niku? Anu telu, aku Bijen Bejen. Tralala. Oh, gareng tralala, gareng bejen, gareng jenengan. Aku anggotane uga telu tok. Ha niki wonten pamundutan saking Dipun Mas. Mbak Anis ya nyuwun Sriuning Oh, Bu Ani. sambal kemangi pakai bawa. Semua sinden siapa saja pilihan Mbak Apri dan Mbak Mimin. Oh. Sampean. Nggih. Kedua dari Pak Oki. Nah, iki nyuwun gugur gunung Jayawana aja dipleroki wis. Sukses iki kowe monggo. Niki Mbak Oriza didekiri nggih wae. Oh, Nggih. iya. Nggak salah ngantuk. Selang ngantuk. Sidene Pak Kisban Margo Laras kok Ngantuk. Ora ngantuk. Semangat Turu. Sesuai Oriza iki saya ndungkluk, saya ndungkluk. Kuwi ngantuk apa kaboten sah. Oh ning goyangane. Nyanyi telu mau wah jogetane kleru dhewe. Ayo nak wong ayo maju iki. Ya ngatek. Iki minangkani panyuwunan saka Mas Marjio Kaliangkrik. Gugur gunung mau ora 1 2 3 4 5 6 7 8. Itu hitungan. Lagune sing apa ki, Mbak Risa? Nyuwun nanggam rengu. Oh rengu. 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 Heeh. Langsung mawon apa Langsung. mawon Dimas. Saja enak. Lah digawe kemayu kae. Ora iso kemayu. Oh iso. Iso ajar. Ajar karo sapa? Karo aku karo sapa? Ayo, piye yuk. Bojoku kan ora madang, bar madang rada suda rungon kok kae. Kula nek arep ngrasani bojoku tok mami sithik, dadi lak Lucu kok dibudek-budek iki. Ayo Bu Oriza. Nggih, Mbak Apri. Saja engkau
Nah. Pos meneh. Iki lho sing tak senengi. Jan elok. Semangate Pak Gareng iki luar biasa. Jogete. Jarang lho sing iso jogeti kencurangan tenan iku. Terpatut dicontoh dagelan-dagelan muda atau harusipun sih. Mulai karepe nek joget arep niru Pak Gareng ya tetep ra iso. Nanti. Yuk. Bye.
matur nuwun. Sarangio, sangio iki piye to? Sangio bedane apa to, Pri? Sarangio ki aku kan cinta padamu kok sangio. Aku kan wong Jawa pengen bahasa jenenge bahasa Korea mbok menawa ben ditimbani Korea lagi sangio. Sangio ki ingin ki. Oh beda to. Kowe iki sarang beo. Wah aku seneng lho. Beda to. Warga Laras ki setiap lagu suwuke beda-beda. Beda. Kreasinya luar Kreasinya luar biasa. Biasane Aransemen kula niku. Oh, kompresore anu Mas Keswan. kompresor. Sanes. Kok kuwi aransemen wingi dolan nang ndi? Rain-rain. Biasane anu wis ora gelem mikir kok none wis tutup. Iki mau kreasine luar biasa. Kompak ya gone kene kompak tenan. Solid kok. Wis solid tenan mangan kabeh. Pokoke niki kanca-kanca niki nabuhi sinten mawon dalange serius mesti gayengake. Betul wis. Timbuk. Nolong ati-ati. Iki kene iki kaya ana apa jenenge sarang. Sarang gedemit. Lho kok sarang gedemit? Maksudnya iki wonge do gegirisi kabeh ngoten. Sarang penggembira tegese yang kuyung sampean dalang ngono. Mboten namung kula, Pak. Niki kanca-kanca nggih kathah sing saged mayang niku sing ngasta genden niku nggih. Niki bulan taun iki wis laris temenanan niku. Iki geter menika Ji. Walah, Iki geter ki jadwale tiri-tiri ora ana sing ngejak aku blas. nggih Pak. bangeten. Monggo kula pun usul. Bener nggih. Iku kan dagelan dawang kotak kok. Oh kau dedak sapa? Lek siono. Oh lesiono ya ora apa bagi-bagi rezeki. Saniki sing atase Kisban mawon nggih Bagong. Heeh. Kowe wani jawil Pak Bagio kok. Pak Gareng kok. Oleh geter kok rawan iki. Sik tembungmu kok sing jawe laku kowe wong kowe dhewe melu wong. Tur aku warek kono malah akeh kono. Wis ra apa-apa. Wong sak tundho sak bilik-bilik, Mas. Nggih. Berat kena diaya ya, Nduk ya. Nggih. Nah Menyanyi niki. enggak menyanyi ya? Nyanyi ya. Iki apa? Ayo ditunjuk Mbak Apri, Mbak Mimin. Aku ngenteni ki lho, nyanyine partikelir ki kapan? Bu Prastiwi. Bu Prastiwi. Ini kok partikelir. Iki gandeng panyuwuran Sri Uning kali sambel kemangi. Yupras gandeng tuwa ya tak bagahi Sri Uning wae. Monggo Iki Bu. dibagi-bagi nek iki dipinangkani kabeh iso bubar jam 7 ki iso. Yo anu diayaki Mas sing penting sih. Nek pancen bubar jam 7 tenan kula ya ora ngopo-ngopo. Tenang. Ora mung pisan tinduki nderek gudeg yujum to. Nggih. Nek kula kostume rada esuk pun ganti rok mini. Dados kula pun mboten sanggulan rok mini ngeten. Wis stocking ora. Ya nganggo ora aku sekrupe ketok Ah. kabeh. Ayo yo munggah yo. Iki sisa dikancani Mbak Iin. Mbak Iin. Mbak Iin iki ya daleme ado saka kene. Wah, aku kangen nih karo Yu Prastowo iki. Prastiwi. Heeh, Prastiwi. Bojone Prahasta niku. Monggo Bu E. Ayo In ngadeg In. Ya Mbak In. Rumangsamu ki prajurit keraton ngono apa piye? Wangune dadi prajurit setanan wangune yo Pras. Ayo red nek niki. Dalangan nyaran sebelah. Oh, diarah. Ning ora ngerti ta yo Pras basa halus. Mau esuk WA. Nyuwun pangapunten Pak Dalang, mbok mangke mbok bilih kula menawi saged sareng jenengan nderekaken ing asta. Wah aku jan Pras gene iso halus. Ngajeni dalang. Ngajen. Ngajeni ngarep butuh kok. Nah, Nek ora butuh emang tak antuti kowe. ora apa-apa aku kena dituti kok. Aku rasa bayangke entuk sinden tuwek iki ngopo. Piye, Pak? Ora apa apik tenan kok. Ya tuwa do tuwa. Heeh. Jenengan ya tuwa. Betul, Mbak Yu. Wis. Pak Gareng. Apa? Badhe mendhet rapat to? Kok ngantri. Kurang ajar. Iki jero yen iki jero. Kowe dianggep murid PAUD kowe. Jero kowe. Kowe Ora apa-apa lambe banci iki ngono. Suarane atos. pokoke anggere wis sewengi ra entuk pelanggan ya esuk kari atose. Sepun itu ijol bensin nek kulonku nek ngoten niku. Ya? Gak dol bensin. Itu ijol bensin Oh. lho. Sak kecekele tuwik ae ra apa. Yo yo gek di Di apa?
Sri Uning yo. Dikapake. Tembake apa Dituti. pedem. Walah, dalange saya atos saya esuk. Weh, jan sak gedagan iki lho. 40. Ket umur 40 tahun aku. Apa? Sesasi iso tampa ping 3 iki ora kanugrahan kanggoku. Pilih ku ngenteni wis 41 tahun ya. Wah, wis bersyukur tenan. Ki mergo dongane mbokku melu. Ora dong aku. Ora. Kowe dongake awakmu dhewe ora kasil kok dongake wong liya. Iki tetep kudu mbok jak lho. Kowe tak jak niku. Iki sinden ngirit liyane jarik iki taplak. Jero, nek jero aku ora melu-melu. Aku nek ngomong Lho apa yang taplak iki mesti cilik, wong saiki meja saiki gede-gede lho. Ya ora. Meja jati Apa mumpuk. ukurane nggih ming sak manten iki. ya ora taplak mesak Bu Prastiwi, sarung bantal. Ben kok tak pedhone lak patenane. Wes kasar. Nah, Kejam ae saiki langsung di bukani bawa wae yo. Ora enak. Sinden kok frontal. Sinden anarkis. Ganas niku. Ekspura wisata kok. sinebut Salah nek omongne wis gak bacun mengo. lawan putri. Ya ora dicepet-cepetke. Alon-alon sareh wis tuwa. Tuwa meneh. Kowe iki sesuk bakale ya tuwa. Iya. Nek Lah ora wong- ra tekan tuwa sesuk kowe. ora ngajar to kowe. Ngamu iki sing Ya ora, apik. Lho muga-muga juduk kabeh. pati rezeki menungso Ah, mboten menungso ngerti. ambeku. Iki wae sing ra tekan tuwa ya. Weh, Niki pun tuwa kok. Aku wis tuwa lho kowe. Wah suaramu merbawani kowe nyuwara kembang sembojo mingkup neh lho. Oh, alah wong tuwa-tuwa ki lucu ya. Lah ya malah ya. Atikane ana ya. yuk. Sreuneng mustika. Ngopo ngematke? Pedhingamu. Wis nadyan wis senior pedhingamu. Apa? Nembang ora hafal blas. Betul. Ayo ayo. Kosek Tak to. sport yuk, tak sport. Aku didelok ngono bojone keringet mikir. Lah ta ya. Bojone bingung mikiran teklak tekluk. Ngono ya tegel mangan kayane. Eh, Bojomu diriwangi mikir, meres keringet. Yuk. Mikir. Ayo, donga nolak udan. yuk. Padake tu. Dase bojomu arep pecah lho. Dasmu kuwi. Kowe Ana dalange didas-daske. Ngantuk. Nuhun. Le mikir Mas, le mikir itu lho. Ya mbok mestaka apa ndas wah. Aku seneng kok ana sinden kendel ya aku seneng wae. Wis esuk sore ora samangkat. Aneh ndi kowe? Nang omah bae. Wis aku seneng tak dukung pokoke nyaleka tak dukung. Kan caleg barang lho. Dalang blas ra kajen. Nggo apa ngajeni kowe? Lah to. Fungsine apa? Kowe lah fungsi ora pung. Untunge apa ngajeni kowe? Weh. Oh, ya iya. Iya. Tak titeni apa ucapne. Tenan kuwi. Piye atok sepatani? Ora. Kanggo Wis. apa? Ora tak kayak sepatu. Santai, santai, santai. Ngopo? Lho kok sapa-sapa kok tak apa to? Mula jenenge rasanya anak-anak. Iki jane sinden kok sakerah. Apa-apa kok diamuk. Sindeni nek lulusan gento ya ngene iki. Lek Sapa-sapa diamuk karo urip dhewe apa? banjine gak dhewe kok kono to. Lah ya, Bu Prastiwi iki sinden apa Arya Penangsang kok kabeh ditantang. Iki sing tuwa ya melu-melu iki banjine. Wis do menengo. Ya malah ora rampung-rampung iki kok. Ah, rapal to. Ngono kok senior. Putra Kanjeng Sira lawe. Ngapa Mbak Mimin kok ngematke? Suwantene pun semeleh. Semeleh napa? Nek wis ya semeleh. Ah ya. Wis ngapa? Lah kula wis ya urung semeleh ki nang gawane. Nek kowe malah jil-jilan nek wis tok gedruk-gedruk.
iso horor iki to. Wis kapok aku ngejak pasti. Tak kalang-kalang lho, aku sing wujudku kaya ngene. Aku sing mantan LC wae omonganku wis tak hati-hati lho. Nah aku kok ora. Oh kowe mantan LC kene mantan LP kok. Aja nyinggung dalang. Bojomu seneng banget. Puas ya kae, kurang ajar tenan. Pirang tahun to Mas dhisik? Wis ora usah ngomong. Lho jeneng wong tekon gene aku critakake lelakonku urip ning dalan ya tak critakake. Aja mbok cethake. 2 tahun Mbak Mimin. Sorry bos. Sorry. Ora ana pangapura. Pengalamanmu Anggepe apa? Pengalamanmu wis komplit. Jare kabeh pengen ana sing omong nek pengen dadi dalang mau 5 kudu tok lakoni. Aku malah mau 7. Ngene kok nyatane ya pikir ora payu-payu wah jan. Yo. LP meneh ngono, bajul. Njupuk jareke kok mlebu LP ya, Le. Lah sak isine. Njukuk jarek kok mlebu LP aku lagi mikir oh lah sak isine ya padha ae ngono. Njikuk tali sak sapine barang kuwi dadung sak sapine. Cah gleleng. Padake. Aku Bebela wirat moyo. Kok wis saya kepencet lho ngematke aku. Ora. Kok entutmu sangit iki. ora ganti pirang-pirang tahun. Padahal biyen putih kok nganti coklat. Hi, Patai. rambute iki lho. Iki entut saka mburi. Lho, Lah iya, lah entut ya keburi kok. anggepe. Wah, wis. Jane kepiye to wong iki? Ben alap-alap tenan. Bon-bon iki ya. Kowe nek ngomong kleru. Piye? Ah iki entut saka mburi, berarti ra ono bajute. Bu, mbok diperiksake, Bu. Diperiksake. Apane no? Lah ngetut liyane kono ki kok. Edan tenan kok. Beten-beten Bu nek sing miyos iki abab. Sing saking Lati abab. Ingkang saking mriki nyun sewu umbel. Ingkang saking mriki. Lah paribasane kan ya jenenge dhewe kok. Lah kok dhewe kok iya pian kok ya. Kok mburi rak terus asumsine piye kathah werna-werna to ngoten menika. Kula jek cupluk lho babakan ngoten ku jek bodho kok malah dikandhani lho. Jahe jan. Pas saru tak pantem cempala tenan kok. Galake kaya ngono. Ah iya, isen aku. Wong aku ora isin sing nglakoni kok. Kowe isin. Kapan kowe iki ndek isen? Kono sing kelangane meneng ae kok. Ah iki duet karo aku wis. Dadi bintang tamu le 450 aku digawe 50.000. Sing 400 dimplep to ora ya kurang aja. Jenenge adil, sing tuwa oleh akeh kowe isih bocah ngerti dhuwit. Dalang anyar kok. Aku wis sing ndak tuwa. Ayo justru tuwa ki pinter. Kudune nek anyaran ku malah akeh larang. Piye Pak Gareng kok meneng wae? Ora anakmu ora lali mau. Heh? Anakmu ora lali. Ha piye to? Wis digoni pampers kok kowe. Wong ditutuke aja takon meneh. Sinden ora apal ayo. Duer. Dan burung sreuning gugur. Ayo rasa dadi kandhane. Iin ngandhane takon mulih saiki. Ora tak bayar. Aku ya ora arep tekon. Ye. Kowe ora bareng aku. Ora aku arep bis. Lho. Lah mau ngebes kok ngetan arep nanti. Wis ban sak tekane. Karo kriwir ke. Mau ngajak aku. Ngajak karo ponom gelem ora. Arep konom gelem karo aku. Gelem. Mongko ora mendem kok gelem. Blawur berarti mripate. Wes ayo gak Dadi kusumane. edan. Heeh, apik seneng aku. Bangsa Iki arep suwuk apa lompatan Werkudara to iki.
Kok dolan ngece sing ngendang ngece. Ben tak ajare. Aja. Nah piye ta? Bas. Oh, nyuwun sewu Pak Bas. Dan bareng bar napa tanggapan iki tuku warna-warna. Wah. Tuku keramik. Tuku alat streaming. Dan iki aku waditku barang melu iki aku. Ya ora. Wis dingen suwe. Ana mamantri kakak kandung. Kok beda? Bagus kono. Ora apa-apa. Wah iki wayang iki, kene Sumantri kene Suprasana. Wis ora iso. Kuwi kakek ngadi kok. Ora persis. Sumantri jiring. Wong rabi kok mewani pisan. Kaya aku pindho ngono lho. Gleleng. Apa? Tau rebutan barang. Adine kalah aku. Oh, ya modern double cross. Ya mangga. Ayo joget yuk. Mikir di jalan cewek kok rasa nani. Joget. Rada maju.
sing joget wong tuwa suwuke klasik iku mau. Kaya tuwa iki klasik wae. Ha ya ning wae matur nuwun nadyan wis yuswa ning semangate sik. Nggih. Pek. Halo. Storing pek. Jan wis nek kae langsung dadi. Wih, kowe kok ora kula tak ya kalang pepunden di pepundi pokoke. Sesuk leluhur saiki ajeng ngaturi sapa Pak Gareng? Loh, lah aku nderek wong komendane kowe kok. Lah iki Kanjange jenengan iku sing ngesui panggung. Angko aku seneni dikira kepiye-kepiye. Ingkang lagon medli-medli wau. Oh, medli niki saka gugur gunung. Nggih. Full sinden iki pamungune Bapak Oki. Lulu. Ayo. Ya, bukani bonang Mas Joko. Seru-seru banget ora. Semangat kok. Ya semangat wah kaget aku. Kleno rondo kok jelis-jelis. Nggih. Neno. Yuk. Hai mono. Yo. Bisa nyawang, tak kamu kan apa-apa.
goyang Kak Nirwan. jam. Jiwana bayang-bayangan rasaku, jiwana bayangku yang ragaku. Wah niki gandeng, niki ketoke sedaya pamundutan pun dipinangkani. Nggih, alhamdulillah. Kawinane asik sesama rasasat sapa suring panuju sasat sugih pagrewes. Ngaten mbok bilih wonten lepatan kirangipun nyuwun pangapunten Kang Mas. Oh nggih niki wah jan wis pun boten kangen, dalange pun boten kangen. Wis aku wis ra kangen sapa-sapa iki wah jan iki sawarane lumayan iki piye-piye ya iki kok tenan ya. Nggih pun mawa kersa gandeng menika sampun jam. Kula sekalian Mbak Mimin kali Pak Gareng. Sik iki do ngurus duit iki lho. Lah niku urusane jenengan kali mriku niki wong telu. Iki ambar karo iki badar sejati ya. Iki siji-siji. Mas agi iso maringi kuwi sing Mas. Iki lho siwir njaluk lho siwir. Keke mburi wah jan dadarane. Siwir. Aku ketoke merwira ketemu magetonku setengah urip iki. Nggih Pak Gareng, Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Menawi wonten lepat kula. Oh wonten, tetep wonten. Tetep wonten. Kok menawi wonten kok menawi. Jelas kathah. Jelas wonten kathah nyuwun pangapunten. Sami-sami Mas, wonten kandheng lati mboten. Nggih. Wong niku mboten enten sing sempurna. Sing sempurna niku mung rokok. Betul. Dadi pun pokoke diteruske nonton napa-napa kantun ngabari nggih. Nggih. Kaya laris-laris. Ayo mbok menawa to Pak, wis pokoke donga kang amin. Sedaya kemawon. Kula tak nglajengake lampah niki. Monggo. Nderekaken mugi lancar ngantos tancep kayon. Kula nyuwun pamit. Damat gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Ayo rek suwan bapak kae Ndara Kresna karo Ndara Janaka. Ayo Gong. Tunjung bang trate oh